Satu, kita berjumpa kembali. Kali ini kita akan membahas buku Kulino Basa Jawa halaman 51 sampai 53, cerita patuladan lan ulangan padinan. Dumadine iwak bandeng. Dumadine maksude kuwe kedadiane utawane dadine. Tindake Sunan Kalijaga nyarake agama Islam tekan laladan pesisir lor tanah Jawa. Ing sawijining dina Sunan Kalijaga lagi maringi wejangan bab panguwasaning Gusti Allah kang tanpa wates. Ya, di suatu hari Sunan Kalijaga sedang memberikan wejangan arahan bab panguwasaning Gusti Allah kang tanpa wates niku bab kekuasaan Allah yang tanpa batas. Bukti kanyatane ing endi ana banyu mesti ana iwake. Bukti kenyataannya atau bukti yang ada, di mana ada air pasti ada ikannya. Sunan Kalijaga banjur nguncalake jala ing kali. Sunan Kalijaga terus kemudian melemparkan jala di sungai. Najan mung asal-asalan anggone jala, nanging iwak sing kajala akeh banget. Meskipun hanya asal-asalan menjala, tetapi ikan yang masuk ke jala, yang ke jala itu banyak sekali. Wong-wong desa padha nglumpuk lan pungkasane dadi muridé Kanjeng Sunan. Orang-orang desa pada berkumpul dan akhirnya menjadi muridnya Kanjeng Sunan. Ing kono ana wong kang jenenge Ki Saloga. Waktu itu ada orang yang namanya Ki Saloga. Ki Saloga iku wong kang lantip lan sekti. Ki Saloga itu orangnya pintar dan sakti. Ki Saloga ora seneng menawa wong-wong desa padha dadi muridé Kanjeng Sunan. Ki Saloga tidak senang. Menawa itu berarti bahwa orang-orang desa menjadi muridnya Kanjeng Sunan. Dasare Ki Saloga iku duwe watek srei lan drengki. Pada dasarnya atau sebenarnya Ki Saloga itu mempunyai watak srei lan drengki. Duwe watak sing tukang irenan, drengki. Rumangsa disaingi kasektene lan kawruhe, Ki Saloga matur ing ngarsane Sunan Kalijaga. Merasa disaingi kesaktiannya dan kepintarannya, Ki Saloga matur itu berarti mengatakan atau berbicara di depannya Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga, yen mung ngono wae aku yo bisa. Sawangen. Sunan Kalijaga, kalau hanya seperti itu saja saya juga bisa. Lihatlah. Kandhane Ki Saloga banjur nyebar jala. Perkataannya Ki Saloga kemudian melemparkan jala. Eloking lelakon jalane Ki Saloga ya entuk iwak akeh. Jalanya Ki Saloga juga mendapatkan ikan yang banyak. Sunan Kalijaga mung mesem. Sunan Kalijaga hanya tersenyum. Ki Saloga, jumbuh karo omonganku, panguwasaning Gusti Allah tanpa wates.
Kisah logo tepat dengan perkataan saya. Kekuasaan Gusti Allah itu tanpa batas. Ing ngendi ana banyu mesti ana iwake. Rak bener to? Di mana ada air pasti ada ikannya. Betul kan? Ngendikane Sunan Kalijaga. Yen kandhamu pancen bener, coba njalao ing blumbang sing mentas dipanen iwake. Kalau perkataanmu memang benar, coba jala di blumbang-blumbang itu seperti parit ya. Jala di parit atau sungai kecil sing mentas dipanen iwake yang ikannya habis dipanen. Sunan Kalijaga mesem banjur nguncalake jala ing blumbang sing dituding Kisah Logo. Sunan Kalijaga tersenyum kemudian melemparkan jala di sungai yang ditunjukkan Kisah Logo. Nalika jala diangkat, jala iku kebak iwake. Ketika jalanya diangkat, jala itu penuh dengan ikan. Wong-wong desa sangsaya percaya marang Sunan Kalijaga. Orang-orang desa semakin percaya kepada Sunan Kalijaga. Pancen sekti tenan sampean Sunan. Ing jero degan kae ya ana banyune, kudune uga ana iwake, kandhane Kisah Logo. Memang sakti benar kamu Sunan. Di dalam degan-degan itu kelapa muda. Di dalam kelapa muda itu ya ada airnya. Seharusnya juga ada ikannya. Mesti ono Kisah Logo, wangsulane Sunan Kalijaga. Pasti ada Kisah Logo, jawab Sunan Kalijaga. Endi ana degan kok ana iwake iku? Endi ana degan kok ana iwake? Aku ora percaya. Coba buktekno. Yen pancen ana iwake, aku bakal dadi muridmu. Di mana ada kelapa muda, kok ada ikannya? Aku tidak percaya. Coba buktikan. Kalau memang ada ikannya, saya akan menjadi muridmu. Sunan Kalijaga banjur mandeng tekan mau, banjur ngendika. Sunan Kalijaga kemudian melihat kelapa muda tadi, kemudian berkata, "Para sedulur, seksenono omongane Kisah Logo, yen ing jero degan iki ana iwake, Kisah Logo bakal dadi muridku," ngendikane Sunan Kalijaga. Saudara-saudara, saksikanlah perkataannya Kisah Logo. Apabila di dalam kelapa muda ini ada ikannya, Kisah Logo akan menjadi muridku. Degan banjur dipasrahke marang Kisah Logo banjur mecah degan iku. Kelapa muda itu kemudian diberikan kepada Kisah Logo. Kisah Logo kemudian memecah, maksudnya membuka kelapa muda itu. Kanthi cekekesan Kisah Logo mecah degan itu. Dengan cekekesan itu ya cekekesan seperti angkuh ya. Dengan angkuhnya Kisah Logo membuka kelapa muda itu. Kaelokaning lelakon, ing jero degan iku ana iwake cilik-cilik.
Kisalogo netepi ujare dheweke banjur meguru marang Sunan Kalijaga. Ka elok itu bagus, lelakon cerita. Di dalam kelapa muda itu ada ikan kecil-kecil. Kisalogo memenuhi janjinya, memenuhi perkataannya. Dirinya kemudian berguru kepada Sunan Kalijaga. Iwak-iwak mau banjur diculake ing blumbang. Ikan-ikan tadi kemudian dilepaskan di sungai kecil. Sunan Kalijaga ngendika, menawa iwak-iwak mau jenenge iwak pandeng, jalaran asale saka dipandeng dening Sunan Kalijaga. Suwening suwe tembung pandeng dadi bandeng. Nganti saiki iwak iku dijenengi iwak bandeng. Sunan Kalijaga berkata bahwa ikan-ikan tadi namanya ikan pandeng. Sebab asalnya dari dipandeng oleh Sunan Kalijaga. Lama-kelamaan pandeng menjadi bandeng. Sampai sekarang ikan itu dinamai ikan bandeng. Nah, pitutur ingkang kamot wonten cerita kasebat. Jadi pitutur itu seperti nasihat ya, kata bijak juga bisa pitutur. Dari cerita tadi, ojo duwe sifat srei, drengki, adigang, adigung, lan adiguna. Jangan mempunyai sifat srei, serakah, drengki, irinan, tukang iri ya. Adigang, adigung, lan adiguna itu maksudnya seperti angkuh ya, mengandalkan kekuatannya, mengandalkan kepintarannya ya, seperti aku sombong itu adigang adiguna. Nah, dari cerita tadi dapat diambil pelajaran ya. Jangan mempunyai sifat serakah, iri, lan sombong atau angkuh ya. Apabila mempunyai kesaktian ataupun mempunyai kepintaran ya, tidak boleh angkuh sombong terhadap orang lain. Kita lajengaken ulangan padinan. Wacanan cerita pengalaman ing ngisor iki. Ngingu pitik. Ing sawijining dina Minggu aku diajak bapakku menyang pasar kewan. Ing pasar iku aku ditari bapakku kepengin tuku kewan opo. Aku matur marang bapakku, yen aku kepengin ngingu pitik. Mireng pepenginganku, bapakku katon seneng. Aku banjur ditukokake kuthuk. Kuthuk mau cacahe 20. Tekan omah kuthuk-kuthuk mau digaweake kandang. Saiki kuthukku wis gedhe-gedhe, jenenge wis ora kuthuk maneh, nanging babon lan jago. Saben dina pitik-pitikku tak pakani jagung, katul lan sak panunggalane. Olehku ngopeni pitik-pitikku tenanan. Anggonku makani nganti wareg, mulane pitikku lemu-lemu, tur ngendoke ajeg. Endhog-endhog mau tak lumpukake. Saben 3 dina sepisan endhogku mau tak dol ing warunge Butrima. Duit payon endhog mau saperangan kanggo tuku pakan, dene saperangan maneh tak celengi. Nah, ini ulangan harian, bacalah cerita pengalaman di bawah ini. Pada hari Minggu ngingu pitik maksudnya memelihara ayam ya, pitik itu ayam. Pada hari Minggu, ing sawijining dina Minggu berarti pada hari Minggu saya diajak bapak pergi
pasar hewan, pergi ke pasar hewan. Di pasar itu saya ditanya oleh bapakku, ingin membeli hewan apa? Saya menjawab kepada bapak bahwa saya ingin memelihara ayam. Mendengar keinginan saya, bapakku kelihatan senang. Aku kemudian dibelikan ayam kecil yang masih kecil, kutuk ya. Kutuk itu ayam yang kecil, itu yang baru menetas. Kutuk tadi jumlahnya 20. Sampai rumah, kutuk-kutuk tadi dibuatkan kandang. Sekarang kutuk saya sudah besar-besar, namanya bukan kutuk lagi, tetapi namanya babon dan jago. Babon itu ayam betina ya, sedangkan jago itu ayam jantan. Setiap hari ayam-ayamku dipakani jagung, dikasih makan jagung, katul. Katul itu sisa dari penggilingan gabah itu ya, menghasilkan beras dan katul dan lain-lainnya. Oleh ngopeni pitik-pitikku tenanan. Olehku ngopeni berarti aku merawat ayam-ayamku dengan tenanan itu ya, dengan benar, temene. Anggonku makani nganti wareg. Saya memberi makan ayam sampai kenyang. Mulane pitikku lemu-lemu, makanya ayam-ayamku gemuk-gemuk dan bertelurnya tetap. Nduk-nduk mau tak belum pakai. Telur-telur tadi dikumpulkan. Setiap 3 hari sekali telur tadi dijual di warungnya Putrimo. Uang hasil penjualan telur tadi sebagian untuk membeli pakan dan sebagiannya lagi disimpan atau dicelengi ya, ditabung. Celengan itu bisa seperti ini ya, kotak atau itu bekas kaleng ya, kaleng bekas dilubangi kemudian untuk menyimpan uang, itu namanya celengan. Wangsulono pitakon-pitakon ing ngisor iki. Nomor setunggal, wacan iku nyeritake pengalamane paraga aku bab opo. Wangsulane wacan iku nyeritake pengalamane paraga aku bab ngingu pitik. Nggih, jawabane ngingu pitik. Nomor kali, sawijining dina paraga aku diajak bapake menyang ngendi? Wangsulane sawijining dina paraga aku diajak bapake menyang pasar. Oh niki menyang malah kali menyang peken, menyang pasar nggih. Jawabane menyang pasar. Nomor 3, paraga aku kepengin ngingu apa? Paraga aku kepengin ngingu pitik. Nomor sekawan, kepriye bapake paraga aku nalika krungu kepenginane paraga aku? Wangsulane bapake paraga aku nalika krungu kepengine paraga aku, yaiku bapakku katon seneng. Nomor gangsal, paraga aku ditukokake kutuk cacahe pira? Paraga aku ditukokake kutuk cacahe 20. Nomor 6, kepriye anggone ngopeni pitike? Anggone ngopeni pitik tenanan. Anggonku makani nganti wareg ya. Nomor 7, opo asile saka ngopeni pitike iku? Hasilnya apa dari memelihara ayam itu?
Asile saka ngopeni pitik iku saben 3 dina sepisan adol endhog ing warunge Butrimo. Lah duit mau niku sing saperangan kanggo tuku pakan lan dene saperangane maneh dipun celengi atau ditabung. Nomor 8, pengalamane Praga aku iku kagolong pengalaman sing kepriye? Wangsulane, pengalamane Praga iku kagolong pengalaman sing nyenengke utawa sing nyata, nggih, sing dialami dening aku. Matur nuwun. Demikian tadi cerita patuladan lan ulangan padinan. Mudah-mudahan nanti bisa memberi pencerahan ya untuk cerita patuladan, cerita yang bisa diambil contoh tulada ya. Tadi ceritanya Sunan Kalijaga nggih, pituture aja duwe sifat srei, dengki, adigang, adikung, adiguna. Jangan mempunyai sifat serakah, iri, dan angkuh ya, gumud atau gumede. Adigang, adikung, adiguna itu artinya ya angkuh apabila punya kepintaran, kesaktian, dia angkuh, menganggap remeh orang lain, itu tidak boleh ya. Kemudian yang kedua, ulangan harian. Itu ada 8 soal. Mudah-mudahan pada betul semua ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.